Teka total 700an napi sing manggon nang rumah tahanan kelas 2B Cermingresik nang Riyaya Idul Fitri tahun iki akeh sing entuk remisi. Saengga enggak enggake teko jumlah iku telung ana telung papat napi sing entuk remisi polahe ngebaki isyarat Para napi iku entuk remisi 15 dino sampai 30 dino Papat napi antarane entuk remisi bebas langsung. Dadi mari salat it nang lapas, kepapat napi iku iso langsung mulih nang omahe. Mari metu lapas napi sing langsung bebas iki ngelakono sujud syukur nang lawang gerbang rutan cermi. Santoro iku di Sriwulan Wulan Agustomo ke rutan cermi ngomong barek ake keluarga napi rutan sing sambang nang riyoyo idul fitri iki pihak luweh ngetati periksaan barang kewane para pengunjung rutan kaya jagane naik ketatean sing gak dikarapno. Muhammad Amin, CTV.